Lamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita muslim si'ali manfarat bin Abdul Haddad. Lamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin muslimatul mu'minin wal mu'minat. Lamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Hadratul muhtarami wal mukarrami, para alim, para ulama, wabil khusus dumateng syekhinal kiram Ramaki Haji Maimun Tawa ahli ingkang kula ta'zimi, lan dumateng rencang-rencang santri al-fala ingkang kula saengi lan kula hormati, lan dumateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sanget monggo kita nyaosaken rasa syukur kita ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, kalan wasan alhamdulillah. Lan mugi-mugi salat serta salam tetap kunjuk untuk ngarastanipun baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat takdim punika dadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah mananipun Allah lan kebenaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Sadèrèng kita mulai ngaos, monggo kita awali kalian niat ingkang sae, kita niati kalian niat ingkang ikhlas, dan mugi-mugi kita senantiasa kebenaran keikhlasan. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita saged kempal malih teng rutinan ngaos minggu ingkang pundi sampun kala wingi sampun libur 2 minggu. Ingkang pundi saniki jadwalipun ngaos kitab Risalatul Ma'awanah. Kanthi singkat wae langsung mawon kita mulai ngaos dulu kita niki, ngaos wonten kita niki. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala, afa'anallahu bi wa ulumi fi darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad hatsani lan teman-teman motivasi ini ingsun alam dithali hadzal amri ing atase anut ikilah perintah al-azimi kang agung. Wa kadalan ngukuhake raghbati ing demen ingsun fi sa'i ing dalem lumaku ila tahsili hadzal wa'di maring ngasilake ikilah janji al-karimi kang agung al-waqi'aini kang tumiba karone fil ayati ing dalam pira-pira ayat wal akhbari lan pira-pira hadis alati kang sila alati zakaratuha kang wis nutur sapa ingsun ha ing alati wa malan perkara silaima fi maknaha kang tetep ing dalam maknane alati. Nyatane mimma perkara silaima lam akulhu kang ora nutur sapa ingsun hu ing ma. Apa sualu akhin niki fa'ili akada. Dadose fa'ili akada sing teng awal wau tasik nembe muncul niki. Wa akad lan ngukuake robati ing demen ingsun apa sualu akhin panyuwune dulur. Min ba'di sadati saking golongane sayyid, saking golongane sadat. Sadikin kang bener fil iradati, sadikin kang temen fil iradati ing dalam kekarepan. Salikin tur ngambah lisabi lisaadati maring dalane kabejan. Iltamasa nyuwun sapa akhun minni saking ingsun, nyuwun an aktuba ing yen to nulis sapa ingsun lahu kedue akhun nulis wasiatan ing wasiat yuntafa'u kang den alap manfaat apa biha wasiat artosipun dan yang mendorong saya untuk melaksanakan perintah agung ini dan yang mengokohkan keinginan saya untuk berusaha meraih janji yang mulia sebagaimana yang disebutkan dalam ayat-ayat dan hadis-hadis yang telah saya sebutkan dan dalil-dalil yang semakna dengannya yang tidak sempat saya sebutkan. Alasan lain yang mendorong saya niku adalah permintaan dari sebagian sadah, permintaan dari sebagian sayyid, habaib yang bersungguh-sungguh dalam keinginannya, yang menempuh jalan kebahagiaan, yang telah meminta saya agar menuliskan untuknya sebuah wasiat yang dapat diambil manfaat olehnya. Lajeng fa'ajabtuhu mongko nyembadani sapa ingsun hu ing akhun ila dzalika mari mengkono-mengkono panyuwun rohiban hale demen fima ing dalam perkara silai mata qaddama kang wis dingin apa mah. Nyatane minal imtitsali anut
lil awamiri maring pira-pira perintah. Wal fauzi lan merkoleh bisawabi kelawan ganjaran. Wa fi ma'unatillahi ta'ala lan ing dalem pitulunge Allah taala. Wa yakuna lan yen ana sinten Allah subhanahu wa taala fi hajati ing dalem hajat ingsun ala wifkima ing atasi nyocoki perkara silai ma akhbaro kang aweh khobar kang aweh kabar bihi kelawan ma sapa rasuluhu rasuli Allah sapa rasuluhu utusane Allah anhu saking Allah fi qaulihi ing dalem dawuhne Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam rupane dawuh mangkana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati man utawi sapane wong iku kana lamun ana sapa man ana iku fi hajati akhihi ing dalem hajate dulure man kana mongko ana sinten Allah Gusti Allah ana iku fi hajatihi ing dalem hajate man wallahu lan utawi Allah iku fi aunil abdi tetep ing dalem napa namanya iku fi aunil abdi tetep ing dalem nulungi kawula maka selagine ana sapa abdu kawula ana iku fi auni akhihi nulungi dulure abet artosipun sasampunipun beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad niku disuwun untuk menuliskan sebuah wasiat. Beliau ngendikan, maka saya pun mengabulkan permintaan saudara saya itu karena ingin melaksanakan perintah Allah dan meraih pahala seperti yang telah saya sebutkan sebelumnya, dan semoga Allah menolong saya dan memenuhi hajat-hajat saya sesuai dengan apa yang telah disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW mengenai balasan orang yang memenuhi hajat orang lain. Dalam sabdanya yang berbunyi, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Barang siapa seseorang itu memenuhi kebutuhan saudaranya, barang siapa seseorang itu memenuhi hajat saudaranya, maka Allah pun akan memenuhi kebutuhannya. Terus hadis lintune, wallahu fi aunil abdi ma kana fi auni akhihi. Allah pasti akan menolong hamba selama hamba tersebut itu menolong saudaranya. Niku. Teng keterangan saderenge niku njelasaken tentang hadis-hadis lan ayat-ayatipun. Teng keterangan saderenge niku njelasaken tentang dalil-dalil saking Al-Qur'an lan hadis-hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang memerintahkan seorang muslim untuk berdakwah. Ingkang memerintahkan seorang muslim untuk mengajak pada jalan kebaikan. Ingkang pundi dalil-dalil niku dados sebabipun Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad ngarang kitab Risalatul Mu'awanah niki. Selain niku enten alasan lintu. Selain dorongan saking hadis-hadis lan ayat-ayat Quran, enten alasan lintu ingkang memotivasi beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad ngarang kitab Risalatul Mu'awanah niki. Nggih punika enten saudaranipun beliau, saudara muslim saking golongan sayyid, saking golongan habaib. Nggih punika Habib Ahmad bin Hasim Al-Habsyi. Habib Ahmad bin Hasim Al-Habsyi, seorang wali, seorang ingkang terkenal kewaliane, seorang ingkang terkenal keulamaane. Ingkang pundi Habib Ahmad bin Hasim Al-Habsyi niki nyuwun dhateng Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad untuk dituliskan sebuah wasiat, dituliskan sebuah nasihat-nasihat. Ingkang pundi mangke wasiat-wasiat niku bakalan didamel pegangan hidup lan untuk diambil manfaatnya. Monggo beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad memenuhi permintaane rencang niki, memenuhi permintaane saudarane niki. Ditulislah sebuah wasiat-wasiat, ditulislah sebuah nasihat-nasihat. Ingkang pundi kumpulan saking wasiat-wasiat niku, kumpulan saking nasihat-nasihat niku dados kitab ingkang sakniki kita kaji. Ibu niku kitab Risalatul Mu'awanah. Kitab Risalatul Mu'awanah wal Mudhahara wal Mu'azzarah. Mugi-mugi kita kemenaringan barokahipun kitab niki. Amin. Keranten niku para ulama nyebut mbok bilih ngendikan mbok bilih kitab Risalatul Mu'awanah niki senes kitab sing main-main, senes kitab receh. Tapi kitab Risalatul Mu'awanah niki adalah kitab sing istimewa. Keranten isi saking kitab Risalatul Mu'awanah niki adalah wasiat seorang wali ditujukan datang wali.
wasiatipun Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad ingkang terkenal kewaliane ditujukan dhateng saudaranipun beliau Habib Ahmad bin Hasyim Al-Habsyi ingkang pundi nggih juga seorang wali. Dadosipun wasiate wali ditujukan dhateng wali. Terus isine kitab Risalatul Mawana niki terus ulama niku sanes main-main. Niki merupakan kitab istimewa. Ganten. Terus alasan utamanipun beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad purun memenuhi permintaan saudarane niki senes keranten poleh dulur. Oh iki sing njaluk dulur. Gak enak lah gak tak turuti. Oh iki dulur sungkan lah gak tak turuti. Senes niku alasan utamane. Mboten peduli niku dulur napa mboten, senes niku alasan utamanipun Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Tapi alasan utamanipun beliau purun memenuhi permintaan Habib Ahmad bin Hasyim Al-Habsyi niki keranten Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad niki pengen menjalankan napa-napa ingkang sampun diperintahkan dening Allah lan Rasulullah. Keranten Allah lan Rasulullah niku memerintahkan seorang muslim untuk membantu satu sama lain. Keranten Allah lan Rasulullah niku mengutus seorang muslim untuk membantu mewujudkan hajatipun orang lain. Sehingga ketika dugi Habib Ahmad bin Hasyim Al-Habsyi mbetohi hajat untuk nyuwun dituliskan sebuah wasiat, mongko beliau digunakan kalian Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad kesempatan niku untuk menjalankan perintah Allah ingkang mengutus seorang hamba membantu mewujudkan hajati orang lain. Dados alasan utamanipun beliau purun ngarang kitab niki senes keranten permintaan rencang niku, tapi keranten pengen menjalankan perintah Allah dan Rasulullah. Temu qadimah niki dijelasaken kados mekaten. Intine Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad niku adalah seorang yang ikhlas, seorang ingkang menjalankan amal ibadah niku murni untuk Allah taala. Senes keranten dulur, senes keranten menungso. Dan beliau adalah seorang ingkang mriki dijelasaken pundi Rohiban fi mataqaddam minal imtithal lil awamir wal fawzi bis shawab. Beliau pengen seseorang ingkang senang untuk menjalankan perintah-perintah Allah dan senang untuk mendapatkan balasan-balasanipun Allah. Betul seorang Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad niki seorang ingkang senang semangat anggene menjalankan napa-napa ingkang sampun diperintahkan dening Allah dan Rasulullah. Lan niki merupakan cirine seorang ingkang gadhahi mahabbah. Nggih punika mudah anggene menjalankan napa-napa ingkang diperintahkan dening kekasih. Keranten beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad niki merupakan seorang ingkang gadhahi mahabbah, gadhahi kecintaan dening Allah lan Rasulullah, mongko beliau seneng anggene menjalankan perintah-perintah Allah dan Rasulullah. Bahkan sosok-sosok semacam beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad niki mboten cukup namung dengan amalan-amalan wajib mawon, tapi beliau tambah kalian amalan-amalan sunnah. Dan beliau menjalani niku dengan senang hati, semangat tanpa enten gerundel. Di sisi lain enten segolongan tiang ojo nglampahi amalan wajib, ojo nglampahi amalan sunnah. Nglampahi amalan wajib mawon sampun aras-arasen, sampun males. Napa sing membedakan dua golongan niki? Nggih punika keranten kadar mahabbah dhateng Allah lan Rasulullah. Semakin besar kadar kecintaan dening Allah lan Rasulullah, mongko semakin semangat lan senang hati anggene menjalankan napa-napa ingkang diperintahkan dening Allah lan Rasulullah. Kados contoh para sahabat. Para sahabat niku terkenal kecintaane dening Allah lan Rasulullah. Sangat terkenal kecintaane dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika enten hadis yang menjelaskan almar'u ma'aman ahab, seseorang akan dikumpulkan bersama orang yang dicintai, sahabat sangat senang sekali. Mboten enten hadis yang paling menggembirakan manai para sahabat selain hadis niku. Karena beliau para sahabat sangat yakin datang kecintaane datang Rasulullah. Yakin betul lah dirine niku cinta datang Rasulullah. Beliau para sahabat niku menganggap tugas perintah niki bahas masalah perintah dalam niki bahas masalah napa nggih? Perintah niki bahas masalah seseorang anggene menjalankan perintah Allah lan Rasulullah. Para sahabat niku menganggap perintah saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku merupakan suatu kemuliaan. Niku merupakan suatu kehormatan. Lan beliau jalani niku semua dengan sam'an wa ta'atan. Beliau jalani niku dengan semangat dan senang hati.
tanpa enten gerundel. Padahal resiko tugas sangi Rasulullah niku kadang mboten main-main. Bahkan resikone niku kadang nyawa. Tapi kali para sahabat niku tetap dijalankan keranten kecintaan dening Rasulullah. Enten kisah kados dene kisahipun Sayyidina Ali. Kisah sing masyhur. Kisah Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ketika hijrah Kanjeng Nabi Muhammad. Beliau Sayyidina Ali niku angsal tugas untuk menggantikan posisi tidure Rasulullah. Angsal tugas untuk menggantikan posisi tidure Rasulullah lan beliau jalani niku dengan senang hati sam'an wa ta'atan. Padahal beliau semerap resiko yang ditanggung menggantikan posisi tidure Rasulullah adalah kematian. Keranten waktu niku Rasulullah adalah target buronan tiang-tiang kafir untuk dibunuh. Tapi ketika asal tugas ngoten, keranten sing ngotos Rasulullah mboten peduli. Nyawa totane, yen tugas sang Rasulullah nyawa totane. Bagi beliau murah, nyawane niku murah dalam menjalankan perintah saking Kanjeng Nabi Muhammad. Enten malih kisahipun Sayyidina Abu Bakar. Dijelasaken wonten, dikisahkan wonten kitab Sirah Ibnu Hisam. Niku ketika Rasulullah niku berkunjung wonten daleme Sayyidina Abu Bakar waktu siang hari. Sayyidina Abu Bakar niki heran. Enek apa Kanjeng Nabi kok teko nang omaku iku siang hari? Gak biasa Kanjeng Nabi Muhammad iku hadir nang omaku siang hari. Heran, iki pasti enek perkara penting. Akhirnya sasampune Rasulullah niku dugi wonten daleme Sayyidina Abu Bakar, Rasulullah paring kabar. Oi Abu Bakar, dina iki saat iki aku wis oleh izin hijrah. Wahai Abu Bakar, saat iki dina iki aku wis oleh izin untuk hijrah. Sayyidina Abu Bakar tanglet, ya Rasulullah, sinten seseorang ingkang terpilih untuk menemani panjenengan? Dijawab kalian Rasulullah, dirimu wahai Abu Bakar. Dirimu wahai Abu Bakar sing terpilih untuk menemani aku hijrah. Sayyidina Abu Bakar ketika mireng jawaban niku seneng sangat, bahagia sangat. Bahagia saestu. Suwenenge saestu. Ngantos Sayyidina Abu Bakar niku ngantos nangis. Saking senenge Sayyidina Abu Bakar mireng angsal tugas nyarengi Kanjeng Nabi Muhammad hijrah, beliau Sayyidina Abu Bakar ngantos nangis. Saking senenge. Bahkan Sayyidatina Aisyah niku ngantos ngriwayataken hadis sahih. Beliau Sayyidatina Aisyah niku ngantos ngendikan, "Wallahi ma sya'artu qattu qabla dzalikal yaum anna ahadan yabki minal farah hatta ra'aitu Abu Bakrin yabki yauma idzin." Demi Allah, sampai detik itu aku belum pernah melihat orang menangis karena bahagia. Dan saat itu aku melihat hal tersebut terjadi pada Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar saking bahagiane niku ngantos nangis. Saged nemani Kanjeng Nabi Muhammad. Padahal beliau semerep sadar bahwa resiko yang dihadapi ketika menemani Rasulullah hijrah adalah kesel, yang jelas kesel. Perjalanannya jauh. Mata niku tasik diuber-uber tiang-tiang kafir. Luwe, haus. Bahkan resikonya adalah kematian. Bahkan resikonya adalah kematian ketika menemani hijrah Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi niku semua hilang dalam pikirannya. Niku semua mboten terfikirkan bagi Sayyidina Abu Bakar keranten saking bahagiane. Bahagiane Sayyidina Abu Bakar saged menemani hijrah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mengalahkan masalah-masalah yang akan dihadapi mangke ketika hijrah dari Kanjeng Nabi Muhammad. Yang penting saged dekat kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nunjukaken bahwasane obat dari segala kesusahan niku enggak ada hubungan kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mugi-mugi kita enggak ada hubungan kedekatan kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Amin. Enten malih kata kisah-kisah itu nih ada jatuh. Enten malih kisahipun sahabat Sa'labah bin Abdurrahman Al-Ansori. Enten namine sahabat niku Sa'labah bin Hatib Al-Ansori. Sahabat Sa'labah bin Hatib Al-Ansori niki sahabat sing terkutuk. Sahabat Sa'labah sing mboten purun zakat niku. Niki senes niku. Niki sahabat Sa'labah bin Abdurrahman Al-Ansori. Sahabat Sa'labah bin Abdurrahman Al-Ansori niku ketika angsal tugas sang Kanjeng Nabi Muhammad niku beliau niku pengen bersegera untuk menyelesaikan tugas niku. Pengen bersegera untuk menyelesaikan tugas sang Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi mboten ngawur, wis ndang mari senes ngoten. Tapi dikerjakan dengan semaksimal mungkin. Dikerjakan dengan semaksimal mungkin, pengen
wangsul malih, pengen kempal malih kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Dikerjakan secepat mungkin supados pengen kempal kali Kanjeng Nabi Muhammad. Mboten pengen berpisah lama-lama kali Kanjeng Nabi Muhammad. Lan pengen saged khidmat lebih banyak malih untuk Kanjeng Nabi Muhammad. Pengen uripin niku bermanfaat untuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lan kisah-kisah dalam menjalankan perintah Allah dan Rasulullah dengan senang hati lan penuh semangat niku sanes para sahabat mawon, para wali, para ulama teng Indonesia nggih kathah. Kados kisahipun Syekhona Khalil Bangkalan, kisahipun Mbah Hasyim Asy'ari, kisahipun Habib Ali Al-Habsyi, kisahipun katalah ulama-ulama ngono. Bahkan kisahipun guru kita Ki Ambek Romo Yai niku kita sama-sama Ki Ambek pripun prinsipi beliau ketika menjalankan perintah saking guru. Bagi beliau ketika angsal tugas saking guru mboten enten sing saged menghalangi beliau untuk tidak melaksanakan perintah niku. Nyawa totane yen sampun niku adalah perintah saking sang guru. Kisahipun contoh malih kisahipun Syekhona Khalil Bangkalan. Seorang wali ingkang terkenal takdimi dhateng guru. Beliau Syekhona Khalil Bangkalan ini gak ada guru namanya Syekh Ali Rohbini teng Mekah. Beliau gak ada guru Syekh Ali Rohbini. Syekh Ali Rohbini beliau niki buta. Beliau niki buta tapi semangat ibadah niku menggebu-gebu. Lah Syekhona Khalil Bangkalan niku bendalu niku film tengah jenge musola, film tengah jeng pintu masuk musola. Pintu masuk musola Syekh Ali Rohbini. Beliau Syekhona Khalil Bangkalan niku bendalu niku mesti film teng ngajeng lawang pintu musola Syekh Ali Rohbini. Tujuane napa? Tujuane beliau berharap mangke yen beliau Syekhona Ali Rohbini niki salat tahajud, beliau berharap badane niki diidek gurune niku supados beliau bangun mboten niku beliau saged menuntun Syekh Ali Rohbini untuk menuju tempat salat, tempat imaman. Niku pengen khidmat dhateng gurune. Mekanten takdimi Syekhona Khalil Bangkalan. Enten malih niku kisah niku dikisahkan dening duriyae Syekhona Khalil. Manten niku enten kisahipun sinten nggih kata. Kisahipun Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa. Ulama masa kekinian nggih sing tasik nembe mawon wafat. Kisahipun Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa. Beliau Habib Mundir niku dikenal di mata para sahabat. Sukses Habib Mundir dakwah teng Indonesia niku salah setunggalipun faktor penunjang kesuksesanipun beliau karena itu nggak ada hubungan kalian gurunipun beliau, nggak ada hubungan sing kuat, nggak ada ta'aluk ingkang kuat datang gurunipun beliau Habib Umar bin Hafid. Bagi beliau hidupnya niku namung tiga, hidupnya niku namung dipersembahkan untuk tiga, nggih punika Allah, Rasulullah lan gurune, nggih punika Habib Umar bin Hafid. Bahkan ketika angsal telepon saking takdimi Habib Mundir datang gurune, ketika beliau Habib Mundir niku nilpun Habib Umar utawi Habib Umar nilpun Habib Mundir, ketika menerima panggilan, ketika menerima telepon niku Habib Mundir ketika misal beliau niku enten teng kursi, ketika nampi telepon saking Habib Umar, beliau langsung napa? Langsung mandap saking kursi ini. Seolah-olah beliau enten teng hadapane Habib Umar langsung bersimpuh. Akhlakipun Habib Mundir. Senajan niku teng telepon. Senajan beliau Habib Mundir teng Indonesia, Habib Umar teng Yaman. Lah, niku Habib Mundir niku ketika teng Tarim Senian waktu mondok teng Tarim, beliau Habib Mundir niku seringkali berdiam diri wonten ngajenge daleme Habib Umar. Supados napa? Beliau enggak ada tujuan bek menawi mangke Habib Umar niki enggak ada hajat, enggak ada kepentingan. Beliau Habib Mundir niki berharap dirine lah sing terpilih untuk melayani beliau. Niku kecintaane Habib Mundir dateng Habib Umar. Terusipun di kalangan santri pun niku enten sing menganggap perintah saking guru. Enten sing menganggap perintah saking guru niku adalah suatu kemuliaan, suatu kehormatan, bahkan niku adalah hal sing dinanti-nantikan. Tapi juga enten seorang santri sing menganggap
perintah saking guru niku adalah suatu beban, suatu hal yang tidak menyenangkan dijalani dengan grundel lan Rasulullah. Napa sing bedakan dua santri niki? Nggih punika kadar kecintane dening Allah lan Rasulullah. Pokok inti sing pengen kula tekanaken teng mriki seseorang anggene menjalankan perintah saking Allah, saking Rasulullah, saking guru niku dibedakan namung keranten kadar mahabbah, kadar kecintaane dening Allah lan Rasulullah lan dhateng guru. Semakin besar kecintaane dening Allah lan Rasulullah kados dene Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, mongko semakin mudah pula, semakin semakin senang hati anggene menjalankan perintah-perintah niku. Tapi begitu sebaliknya semakin minim kecintaan dening Allah lan Rasulullah, mongko semakin minim juga, mongko semakin malas-malasan seorang niku anggene menjalankan perintah-perintah Allah. Lan mugi-mugi amalanipun panjenengan sedaya, amal-amalipun panjenengan sedaya wonten teng pondok mriki, saya niku sing rokan maupun sing masak, ibu-ibu sing masak damel para mujahid 212 niku napa mugi-mugi amalanipun panjenengan sedaya niku merupakan bentuk khidmatipun panjenengan sedaya dhateng guru, dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan bentuk khidmatipun panjenengan sedaya dhateng perjuangan Islam. Amin. Wangsul malih teng bahasan intine teng mriki beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad purun menulis nasihat-nasihat niki senes keranten permintaan rencang niku, senes semata-mata keranten permintaan rencang niki. Tapi purunipun beliau nulis wasiat niki keranten beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad pengen menjalankan napa-napa ingkang sampun diperintahkan dening Allah dan Rasulullah. Keranten Allah niku mengutus hambane untuk membantu mewujudkan hajat orang lain, mongko beliau penuhi niku. Mongko ketika enten seseorang dugi mbutuhi hajat, mongko beliau penuhi niku. Keranten lillahi taala niku. Dadosipun amal-amalanipun beliau niku adalah ikhlas lillahi taala. Keranten Allah taala. Didasari kalian lillahi taala. Lan niki ingkang perlu kita contoh, niki ingkang perlu kita warisi. Seharusnya segala amal perbuatan kita, segala amal ibadah kita niku didasari kalian keranten Allah taala. Saya teng tiyang, nolong tanggi, nolong dulur, nolong keluarga, nolong sinten mawon niku didasari kalian ikhlas keranten Allah taala. Sehingga secara jasad kita hubungan kali menungso. Sehingga secara jasad kita memang kontak-kontakan kali menungso, tapi jatuhnya hubungan kita kalian Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ya napa mangke selanjutnya napa tiyang niki ngkhianati kita, napa tiyang niki membalas kebaikan kita, mboten peduli. Karena inti maksud saking amal perbuatan kita niku kelantan ikhlas lillahi taala. Namung secara jasad mawon kita hubungan kali menungso, tapi inti hakikatnya ini kita hubungan kalian Allah Subhanahu wa taala. Dan mugi-mugi kita senantiasa kebenaran keikhlasan. Amin. Lan perlu juga disadari bahwasane sagete kita beramal baik, sagete kita ro'an, sagete kita niki ibadah, salat, lintu-lintune niku merupakan pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala. Yen kita menyadari niku, insyaallah kita terhindar saking sifat-sifat sombong. Terus mriki dijelaskan beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad niku berharap mugi-mugi wa yakuna subhanahu fi hajati ala wifqi ma akhbarahu rasuluhu anhu fi qouli alaihi salatu wasalam. Beliau berharap mugi-mugi lantaran beliau memenuhi hajat-hajatipun saudara-saudarane, beliau berharap lantaran niku mugi-mugi Allah kersa memenuhi hajat-hajate. Beliau berharap lantaran dirine niku membantu orang lain, mugi-mugi Allah membantu dirine. Niku harapanipun Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Keranten Rasulullah sampun maringi kabar bahwasane mangkana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Barang siapa seorang itu memenuhi kebutuhan saudaranya, maka Allah pun akan memenuhi kebutuhannya. Selagi seseorang niku memenuhi kebutuhan hajatipun orang lain,
mongko Allah pun akan memenuhi kebutuhan orang tersebut. Terus mboten usah ragu-ragu ketika nolong tiyang. Wallahu fi aunil abdi maka na fi auni akhihi. Allah pasti akan menolong hambanya selama hamba itu menolong saudaranya. Selagi kita tasik purun kersa nolong hajate dulur kita, mongko Allah bakalan nolong kita. Lan niki merupakan janjine Allah Subhanahu wa taala ingkang disampaikan dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manten niku wa ana astaghfirullah wa ana lan ta ingsun niku astaghfirullah nyuwun ngapura sapa ingsun Allah ing Allah. Wala aqulu lan orang ngucap sapa ingsun ing ucapan inna niyati fi fati hadhihi risalah maqsuratun ala hadhil maqasid. Inna niyati satemene niat ingsun fi fati hadhihi risalah ing dalam ngarang ikilah risalah iku maqsuratun den ringkes ala hadhil maqasid ing atase ikilah pira-pira niat pira-pira maksud al hasanati kang bagus ad-diniyati kang bangsa agama. Kaifa hale kaya apa wa ana lan hale utawi ingsun iku alamu luwih ngerti sapa ingsun ma ing perkara silaima indi kang ana ing dalem sandinge ingsun nyatane ma minasyahwati pira-pira syahwat al khafifati kang samar wal hududi lan kepentingan an nafsiyati kang bangsa nafsu wal iradati lan kekarapan ad-dunyawiyati kang bangsa dunya. Saya mohon ampun kepada Allah. Saya tidak mengatakan, saya tidak berani untuk mengucapkan bahwasanya maksud saya dalam mengarang kitab ini itu murni hanya untuk tujuan-tujuan yang baik, tujuan-tujuan agama yang baik. Bagaimana saya berani, bagaimana saya bisa mengatakan hal tersebut sedangkan saya mengetahui sesuatu yang ada pada diri saya itu masih dipengaruhi, masih dipenuhi oleh syahwat-syahwat yang khafi dan kepentingan-kepentingan nafsu dan keinginan-keinginan duniawi. Sekelas Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad niku mawon mboten wantun untuk mengklaim dirine niku ikhlas. Wah, aku ikhlas. Ngarang kitab iki ikhlas lillahi taala. Beliau mawon sekelas Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad niku mboten wantun mengklaim kados mengantun. Nah, kita seharusnya nggih mboten wantun juga mengklaim kados mengantun. Aku ikhlas kok lillahi taala. Wonten niku wa ma ubariu nafsi inna nafsa lamaratun bisu. Wa ma ubariu lan ora bebasake sapa ingsun nafsi ing awak dhewe ingsun. Inna nafsa sak temene nafsu iku lamaratun yakti akeh perintah bisui kelawan kealanan. Illa ma kejaba perkara silaima rahima kang aweh welas sapa Rabbi pangeran ingsun. Inna Rabbi sak temene pangeran ingsun iku Ghafurun zat kang mau ngapura rahimun tur zat kang maha welas. Wa nafsu lan utai nafsu iku aduwun musuh wal adu lan utai musuh iku la yu'manu ora den rasa aman bal hiya bal utai nafsu iku adal a'da luweh musuhe musuh luweh musuhe pira-pira musuh. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dawuh a'da aduwika nafsaka allati baina jambaik. A'da aduwika utawi luweh musuhe musuh sira iku nafsuka nafsu sira alati kang silalati baina jambaika kang ana ing dalem antarane lambung sira. Dan saya tidak membebaskan diri saya dari kesalahan karena sesungguhnya nafsu itu menyuruh kepada kejahatan kecuali nafsu yang diberi rahmat oleh Tuhanku. Sesungguhnya Tuhanku Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan nafsu dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad dan nafsu itu adalah musuh, sedangkan musuh tidak memberi rasa aman. Bahkan nafsu itu adalah musuh yang paling berbahaya. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan a'da aduwika nafsukal lati baina jambaik. Musuh yang paling berbahaya adalah hawa nafsu yang berada di antara kedua lambungmu. Terus mboten angsal merasa aman terhadap tipu daya nafsu. Walillahi darul qail haitsu yaqul walillahi lan iku tetep kagungane Allah darul qaili utawi bangkite wong kang ngucap haitsu yaqulu sekira ngucap sapa qail ing ngucapan ta'araf nafsaka la ta'man wa ilaha ilahir. Ta'araf ngerti sapa sira nafsaka ing nafsu sira la ta'man aja nganggep aman sapa sira
Wa ilaha ing pira-pira lonjak-lonjake nafsu. Panafsu mongko utahe nafsu iku ahbathu luweh ala min sab'ina syaitanan min sab'ina sanging 70 apane syaitanan setan. Kenali betul nafsumu, jangan kau merasa aman dari tipu dayanya, karena hawa nafsu itu lebih jahat dari 70 setan. Mboten niku doanipun beliau Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, Allahumma inni a'udzubika an usyraka bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Allahumma ya Allah, ini sak temene ingsun iku a'udzu nyuwun pangersa sinten ingsun bika kelawan panjenengan an usyraka ing yen to nyekutake sapa ingsun bika kelawan panjenengan wa ana lan uta ingsun iku a'lamu ngerti sapa ingsun wa astaghfiruka lan nyuwun ngapura sapa ingsun ka ing sira lima maring perkara silaima la a'lamu kang ora weruh sapa ingsun. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari perbuatan syirik yang aku ketahui dan aku mohon ampun kepadamu dari syirik yang tidak aku ketahui. Dan mugi-mugi kita sedaya dijauhkan saking sifat-sifat syirik. Amin. Ampun. Sadurunge kita tutup niki sampun 30 menit. Sadurunge kita tutup, kula nyuwun medal sekedhik keranten niki sampun kula niati mulai 2 minggu yang lalu. Niki naskah niki kula tulis 12 Juli 2020. Keranten libur 2 minggu melebet waktu Dzulhijjah. Sejatose waktu 12 Juli 2020 niku tasik bulan Dzulqa'dah. Ingkang pundi bulan Dzulqa'dah niku merupakan bulan wafatipun beliau Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad. Bulan haule beliau. Lah kula waktu ini enggak ada niatan untuk membahas masalah manakipun beliau. Dan iki karena wedale sampun 32 menitan. Dan ini ringkes mawon damel tabaruk datang beliau, mugi-mugi angsal keberkahanipun beliau. Amin. Sekedhik tentang biografi ini pun Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad. Kitab Risalatul Ma'awanah niki ingkang kita kaji niki merupakan karanganipun Imam Abdullah bin Al-Haddad. Ingkang pundi beliau niki dikenal sebagai seorang wali kutub teng zaman ini. Dikenal sebagai seorang ingkang sangat alim. Dados rujukane para ulama. Beliau dilahirkan teng kota Zubair, sebuah perkampungan pinggiran kota Tarim Hadramaut. Pada waktu dinten Senin tanggal 5 Safar 1044 Hijriah. Lan beliau wafat dinten Selasa tanggal 7 Dzulqa'dah 1132. Beliau dimakamaken teng Zambal, Tarim Hadramaut. Dadose sampun 300 tahun yang lalu beliau meninggalkan kita. Sampun 300 tahun yang lalu jasad beliau meninggalkan kita, tapi asare niku tasik saged kita rasaken. Manfaate tasik saged kita rasaken ngantos saniki. Beliau Imam Abdullah bin Al-Haddad ingkang terkenal kewaliane, ingkang terkenal kesolehane, ingkang terkenal keilmuane. Karangan kitab ini kathah, salah setunggalipun nggih punika kitab Risalatul Ma'awanah niki. Niku ternyata beliau niki merupakan seorang ingkang buta. Beliau Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad niki merupakan seorang ingkang buta mulai alit. Saged ngarang kitab kathah, tapi ternyata beliau buta. Ternyata beliau buta mulai alit. Beliau buta semenjak usia sekawan tahun. Niki nunjukaken bahwasane sedanten niku bergantung kuasanipun Allah Subhanahu wa taala. Untuk dados tiang alim, tiang alamah niku patokan utamane seneh teng akal, seneh teng mripat, seneh teng patengi sinau, tapi kunci utamane niku pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala. Karena niku wajib kita menyandarkan segala sesuatu niku datang Allah Subhanahu wa taala. Teng usia sekawan tahun, waktu usia sekawan tahun, kisah yok napa beliau niki kok saged buta. Waktu usia sekawan tahun beliau niki kenging penyakit cacar. Kenging penyakit cacar. Saking parah penyakit niki, saking parah penyakit cacar yang beliau derita, niki ngantos merenggut, ngantos merusak penglihatanipun beliau. Sehingga ndadosaken beliau niki buta mulai alit. Lan enten riwayat lintu dikisahkan dening Habib Salim Asyatiri, beliau buta keranten penyakit cacar. Lan penyakit cacar niki niku enten pantangane. Penyakit cacar niki mboten angsal kenging parfum. Penyakit cacar niki mboten angsal kenging parfum. Lah niku enten pamanipun beliau Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad ingkang majedub, wali majedub.
Lah, ketika beliau pamane niki wali Majdub niki ningali Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad niku beliau ningali enten cahaya teng dirinipun Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Sehingga kali pamane sing Majdub niki Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad sing waktu niku nasi alit disiram kali parfum. Harum. Disiram kali parfum. Padahal mboten asal king parfum. Sehingga lantaran niku beliau buta. Tapi senajan buta, keranten beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad niki merupakan putrane tiyang soleh, putrane wali, ingkang pundi ketika teng bobotan jelas niku dimeleki, ditirakati, disodakoi. Terus abai beliau panjenenganipun Habib Alwi Al-Haddad niku sering berkunjung datang griyanipun para solihin, griyanipun para wali untuk tabaruk nyuwun doa. Sehingga barokahipun niku semua senajan meripat lahir beliau niki buta, tapi Allah Subhanahu wa taala ganti kalian ketajaman basira. Beliau enggak ada mata batin, mata hati ingkang awas. Sehingga senajan beliau buta, beliau tetap sakit mendalami ilmu agama. Bahkan pengetahuan keilmuanipun Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad dibandingkan ulama-ulama lintune niku lebih unggul. Dalam bidang apapun. Senajan beliau niki buta mulai alit, tapi beliau niki semenjak alit niki merupakan seorang ingkang semangat anggene ibadah, semangat anggene ngelampahi amalan-amalan sunnah lan istiqomah. Kekurangan fisikipun beliau mboten dadosaken beliau niki malas-malesan. Sak bendintene beliau istiqomah hadir majelis taklim. Bendinten niku hadir majelis taklim. Lan sak sampune beliau hadir majelis taklim, sak sampune wangsul, beliau niku istiqomah salat sunnah 200 rakaat. 200 rakaat. Niku bendinten istiqomah kados mekaten. Lan beliau dengan ketajaman mata hati yang beliau miliki, senajan beliau niki buta mulai alit, tapi di dalam keseharianipun Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad niku mboten enten bentene kali lari-lari alit semasa nih. Mboten enten bentene kali lari alit normal ngoten lah intine. Beliau nanti ngendikan ngeten. Wa kuntu fi ayyami safa la ata'ammal muamalata man la yasuf wala fi masyi wala fi la'ib. Aku ketika masih kecil, meskipun aku buta, aku tidak mengerjakan pekerjaan orang yang buta. Senajan buta tapi mboten pernah mengerjakan pekerjaan orang buta. Baik itu dari cara berjalan atau bermain. Terusnya beliau senajan buta tapi tindak tanduk ini kados tiyang normal. Bahkan enten kisah mboten saged kula kisahaken karena wekdal yang pun telas. Enten kisah sing nunjukaken bebele mata batinipun beliau niku lebih awas tinimbang mata lahire manusia normal. Lan niki sesuai kalian dawuhipun Syekh Abdul Qadir Jalani wonten ing kitab Sirrul Asrar, qulubul arifina laha uyunun tara malayarahu an-nadirun. Hatine tiang arif, manahe tiang arif niku mempunyai penglihatan ingkang mampu melihat sesuatu sing boten saged dilihat kalian penglihatane manungsa normal. Niku merupakan sekilas manakibe Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad ingkang enten teng kula pendet saking niki napa namine mukadimah kitab Adab Sulukul Murid karanganipun beliau. Niku mawon ingkang saged kula sampaikan, mugi-mugi kita kepinaringan barokahipun beliau, kepinaringan kecintaan dening Allah lan Rasulullah, dan mugi-mugi kita menaringan umur kang barokah, rezeki kang barokah, kebenaringan bersih mana lan kebenaringan berjasnul khotimah. Amin amin Allahumma amin. Saking kula kasmatan kana kilentenya nak pangapunten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina wa Muhammadin salatan taghfiru biha dhunubana wa tasbi biha qalbana wa tanfa'u biha usubana wa talinu biha subana wa taqdi biha hawaijana wa tarfa'u bi darajatina wa tahti biha qawmana wa tuhlisu biha qalbana wa tulhimuna bil amalati wa tukrimuna biha bi sya'adar karamah madiratina tufiru bi amalana wa ashabana talamtana wa asbana tarsukana wa lasbi salim. Allahumma inna nas'aluka filal khairat wa darkal munkarat wa bil masakin nas'aluka hubbaka
وحب من يحبك وحب عمل يقرب إليك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.